Diaturi kanggo Mimi Tamia sareng Bapak Rohimin kanggo Tenunung bos Malaysia ora klenen Tenunung. Masih kangge Mama Iis kanggo Mama Mimin diaturi maning Mama Wahyu sudah kawasan. Mama Ayu dalan-dalan Mama Ayu. Kanggo Mimi tuan rumah Mimi Tamia. Lawas ati sing kaya kelas rungo sampean balik ning rabi lawas yen baru mengkenen kula bripeng majenang rungo sampean balik ning rabi pengen layang-layang murah gini pekarangan ati sun melayang mitamia paling sayang lawas ati sing kaya kelas bapak hajat balik ning rabi lawas lawas ati sun kaya kanggo Mimi Tamia Bapak Rohimin kanggo bos Malaysia keding Tenunung diaturi kanggo Tenunung maning kanggo bos Malaysia kanggo Mimi Tamia maning kanggo Mimi Tamia Bapak aja kanggo Mimi Tamia sayang kanggo Bapakne Ayu wong kang paling memewati daripada saya lawas tombol mending pisah bagian kula dadi rangga kanggo Ibu Tamia kanggo Mimi Tamia Bapak hajat endi Pak Bapak hajat kula sumpah ora arep ala delet kula rela cintane ditugel bolet daripada saya lawas tambah larangan mending pisah Bapak hajat jadi randa Bapak hajat lawas Mama Elia keluas Bapak Nelia balik ning rabi lawas yen baru mengkenen kula pengen Mama Elia baleni rabi bangen layang-layang murah geni pekarangan ati sun melayang keduhung tenang sampean mak keluas aduh mama keluas Mama Iis balik di rabi lawas keluas Mama Iis sun keluas Mama Iis Mimi Iis yang beli kini mak kanggo Mimi Iis aja ning arep bae Mimi Iis kanggo Mimi Tamia ayo Mi diaturi Mi kanggo Mimi Tamia kanggo Bapak aja kanggo Mama Elia Mama Enokria Mama Elia Mama Wati wong anggaran aja meneng bae kanggo Mama Enokria sing paling Mama Enokria daripada saya lawas tombol mending pisah bagian kula dadi ranganda kanggo Mama Wati wong anggaran kanggo Mama Wati maning mah dalan-dalan kula sumpah ora arep ala delet kula rela cintane ditugel bolet daripada saya lawas tambah larangan mending pisah Bapak Dewati dadi duda kanggo harap gelis keluas ati sun kaya keluas Mama Elia balik di rabi lawas yen baru mengkenen kula pengen Mama Enokwati balik di rabi bangen layang-layang murah gening pekarangan ati sun melayang keduhung kemang sampean keluas Mama Ewati keluas Bapak Newati balik ning rabi lawas keluas Bapak Newati sun keluas kanggo Bapak Newati maning Mama Ewati wong anggaranu minangka keluargane Bapak Rohimin sareng Ibu Tamia
daripada saya lawas tambah lara mending bisa Bapak Newati dadi duda semun Mama Mewati emane dengan Mama Mewati ngarep kayak nih Mama Mewati kalau Mama Mewati mana kula sumpah ora arep ala delet kula rela cintane ditugel boet daripada saya lawas tambah lara Abadona bos beras Abadona paling sayang bos beras Abadona keluas Abadona keluas rungu rabine balik ning laki lawas yang baru mengkenen kula beli pengen Abadona balik ning rabi dengen layang-layang murah gening pekarangan bos beras sayang Abadona balik keluas hati sing kaya keluas kanggo balik ning rabi